perintah pusat janjane mono ya ngono. Temah nganti Mataram ngirimake prajurit kangge nyekel Mbah Buyudalem. Prajurit kang sepisan divisi sepisan dikirimake bisa dibalekake Mbah Buyudalem kalah karo Pangeran Dalem sak wadyabalane. Bareng sing kaping pindho disalirani dening Pangeran Pojok. Pangeran Pojok kuwi sapa to? Pangeran Pojok ki saiki Adipati Blora. Iki lho, adipatine mburi iki Blora kae ya Blora. No. Karo ban mungsuh tegese akeh mungsuhe timbang prajurite Mbah Buyudalem nganti Mbah Buyudalem ninggalake Tuban Playu nganti teka Sumbawa kono ngono. Nah, terus piye Yung? Sawise teka Sumbawa kono wis dianggep kuwi wis aman, bali meneh manget Jawa ning tanah Jawa kene, ngono. Nganti teka laladan Bojonegoro kene, tekane mrene kuwi ora mung wong siji. Karo Adyabalane. Ngono. Ning tumekaning Bojonegoro sawise sawetara ana Bojonegoro banjur seda. Ning sadurunge seda marang Wadyabalane supaya aku dipendhem dikubur ana kutha anyar mongko nalika semana Rajek Wesi iku isih ning karana perang Jawa perang Diponegoro sing setong matine jenenge Sasra Dilaga sing saiki didadekke jeneng tretek ning Bojonegoro kae Sasra Dilaga anake Sasra dingin Adipati Majaranu sing dititipake ana ing Ngayogyakarta dadi prajurit utawa bupati prajurit